salto. Lah kok kowe golek botok. Lah kok kowe penamen dhewe, ujug-ujug kok edret. Kok iso Ngono iki ora ono. Kok iki gak bodho dhisik salto dhisik. Ojo kae brek kae. Wong iki dilok budak sisihane sing dilok. Makane kuwi bocah iki ayo salto Dhisik tambah brewol kanan ojo. kok tanggapan rene iki wis bolak-balik lho adewe iki. Masa sih masyarakat Bonsari masih ingin lihat kentung salto? Ya iyalah. Oke. Oke. Iki katanya gendakamu iki. Lah kok nyawri gaya. Oh iya. Berarti iki kurang nggih salto. Nggih. Ngono nyambut gawe jane adewe iki bareng ngandi-ngandi wong loro ngene ora salto kok ireni. Wong kok bangeten ngono. Bangeten piye wong iki wong delok tok ora tau nangkep. Nggih. Potonganmu ngono kok iso. Tapi nek wis terbukti adewe reokan teko ngendi-ngendi, Bonsari tetap di hati. Oke. Penonton reok terbanyak, tepuk tangan buat Bonsari. Penonton terbanyak nanggap kenyang oke. Ya ora kok teko kono kok kuwi lak dadi amal jari ayam. Amal bosok. Nggih, tak satu nekno. Tung tak ketung glati. Wes nyapa? Kuwi apa sing duwe omah ki nyapa to kok ngretokke dhuwit ta ya. Kok iso? Ben digegam-gegem ngono. Adewe iki seniman kuwi iki kudu ngrungokne gamelan. Adewe iki ibarate wayang. Kudu ngrungokne gamelan. Manut kono. Kok tak tapri bisa. Wong lanang ica-ici. Iki tanggap lho ica-ici. Tanggap oke dhewe kowe. Iki sambatan lho. Iya. Lho kok. Kok iki ambekane kok kaya petine Zeus. Catur rono tak buane lho. Ya ya engko. Duit. Ayo saur campur sing lho. Pripun? Mas kowe Kuwi ora nyawer lho, kuwi pamer aku duwe ngono kok. Kuwi iki pamer. Piye Kang Trian? Ayo ngobrol sih. Oh, ngobrol di benden damel kayang ngoten. Oke. Siap. Wah, aku seneng lho. seneng apa? Mantene kono kan. Niki ning gone Mas Rian. Eling-eling kan. Nyapa? Mantene kono kan. Iya nyapa? 20.000. Nek iki wis ora mungkin to sik. Delok tenanan. Iya. Kuwi iki tumpukane ketan tapi sing sore 2000 ben oke lho. Ora enak critane kok, Mas. Kowe padha seneng kok. Lah aku ning kono karo kene sambatan. Lah sambatan ki urusanmu iki kancamu kok. Lah aku disambat ra sudi lho. Inna wa hama Masobirin. Wong sabar iki disanjidi Allah. Nah kuwi lho. La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabil sabi. Lah ya kuwi artine aku lali. Tak kira nek ero kok iso. Innamal a'malu binniyat. Wong iki nek nyawa iki karek niate. Makane kuwi 100.000. Ora duwe kocok aku iki yo ngene iki. Aku iki seneng masalah bojone Mas Dian, masyaallah. Enak dongane. Apa? Alhamdulillah. Wes diwehi yo. Lah aku bosok lho. Lah wong kono bayaran. Lah aku sambatan kok. Bayaran gasmu. Ora jekene sing ngatur. Wes ene sing ngatur. Aku ini ora bayaran. Kok piye? Lah sing tak getol iki lho. Wah, bosok. Pero aku bojone.
Aku Mas Trian. Aku moromone. Yo. Oh, weh bosok kowe iku ngono kowe. Iya. Iki ben bangsa kerja to, pendidikan. Kowe nggak ngerti iki, Dong. Iki ibu Mas Trian Morotuwa iki dudunan saka Hongkong iki masamu. Oh, ini orang Xiao. Xiao ini selamat sore. Ya Allah, lu bodoh. Kok gitu lah? Kowe mau basa Cina wong su. Apa? Su. Kok angger jeplakane kok iso. Dijelaki Mas nek kiprahke. Aneh. Anyakmu nyuwe. Betul sih, ha? Orang ada lah. Anyakmu banget. Terus ya, itu aku orang ada lah. Ini apa kok? Mak ibu. Amin. Gue tuh apa? Ya maksudnya lah aku lah guys challenge gaya atrasi lah kok kowe penak men gorangger kok tompo kok lebone centing. Ora ning ngono. Aku ki mbok anak tirikan wong loro kene. Ono ora. Tanggunganmu ngopo? Ora, aku ngene iki lak wis pelek to karo kowe. Pelek ngopo? Wis pelek karo kowe. Kanca kendel lho kok iso. Berarti ki aku salto. Dhewe tadi sak grup ki singgah sekata. Oh alah. Wayahmu totalitas wayahe AA. Nah, sik. Kakek sik. Kamu tuh kebangetan. Aktif omong dhewe kok. Lah aku diwarai. Bang. Kowe asline dipicek nih gitu. Lah kancamu nek duwe mbok jumuk iki padha karo micek nek kowe. Lah saya ketahui iki aja rasa mbok jumuk kancamu dhewe. Ora ana kanca urip karo sapa kowe. Perkara saya ketahui. Lah kudune piye to dadi menu? Kudune diamali kancane ngene. Kudu ae becik kanca. Ora apa-apa. Omahku adoh. Ora apa-apa kek nang apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Aku ki wong sabar, Dong. Ambil aku sih. Aku sepulan. Ora tangis iki ngopo lho ya jenenge nyambut gawe iki enek menak enek soro. Dadi wong urip ki ora nggon menak to. Wong urip iki nek dinamikae enek iso nek dhuwur. Ora ning dhuwur iso matane sikilku lho. Sikil dijak. Lah matane pece ngono lho. Allah lagi. Anu bang, bang, orang situ. Masa bang. Warnanya api gue lho. Lepek, api lepek, mana?
Ora lah, ceritanya dhewe to. Mate. Baik. Aku duwe ayo. Iki yo iki. Oh yo iki wae iki. Kudu lho. Bu, ora masalah lho. Iya, ada. Anu, mbok menawa penonton badhe ngidoni. Bagus. Ayo. Jenenge kayang ki mlumah ngene, lah kok kowe iki kaya siluman kepiting ngene iki. Tapi iki kayang ki nek variasine dhewe. Nek kayang ngarep kaya kayang buri. Weh, buri weh. Buri wis. Iki pinggir weh. Pinggir wis. Aku umur lho. Ya. Lah iki kurang siji. Kancane dhewe kurang siji. Ya ampun. Wong ya iki meneng ae ning kene. Ayo weh, Bos. Iki ki ade ki begawan. Dhewe iki ditangga. Gap. Lah kowe kok meneng ae? Lah kok bar merengos kok kaya Pajangan. kalane tok. Oke. Wah, lah kok mbok tangane kok koyo ngene. Kabeh kecok. Ora bebuk tengahmu. Lo tali kaku. Ayo. Iya. Ini aku lho kok krungu ngono lho. Aku sing cilik dhewe iku nek kurang akeh bolo matian. Oh. Iya kan memang bilang Mbak. Iki ponakane matian. Ponakane, rumang sapang iki krunguku Mas Ambang sing siji ae nek Mas. Mate. Aku tak balik aku. Cara. Kok iki kale mutung. Padale. Bocah cilik iki jika duit 100.000 ya ora oleh. Wong iki masilang kuwi, ngerti masilang. Iki jolono. Kok Jolale. Ono bae le. wong iki caci iki nyekel duit sakmono. Ora oleh. Cah cilik gedhe duit. Bocah kowe iki ora tau kulino. Kowe jenenge ngono kuwi memanipulasi bocah cilik, ngapusi cah cilik iki dosa. Aku siapa cah cilik nggo duit oke ora apik. Ya ora ngono, paling ndak dhewe iki ngluwihi edukasi. Nek trah bocah iki sekolahe pinter tenan lho. Tole abdan. Kowe kuwi nek 1 karo 2 kuwi yo kendi? 2. Kowe nek tak wehi 1 karo 2 pilih ndi? 1. Dan bosok mbak Ben. Kowe sing aja gak karo aku. Kowe ora. Iki lho aku lho. Kowe Kowe 1 karo 2 pilih ndi? 2. tak susui 50. Ora dudu. Bocah kok iso. Masih, hei. Wah, baik. Adan. Baik dan. Bagong. Mati kembang. Oh, tak oleh. 3 karo 2 kendi. Aku 3. Yo, sekolah gua yang iso aja. Dipolek nih, dan diurus. Atraksi wayahmu kudu sing apik. Kowe ngirim nyates Jalan kono, kayang. Ini. Nah, totok nih Mas Ambang.
Berat teko. Kowe rungokno. Berat teko ae kowe. Iki lho rungokno. Efek bodong udel. Tenanan yo, tenanan.